Bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin ya rabbal alamin. Babu tusai, tawi iki iku bab kang nerangaken bangsa songo. Songo itu 9. Di bab yang 9. Wa fihi lan iku tetep ing dalem babut tusai khamsu mawaidho utawi 5 pira-pira pitutur, wahidatun kang siji, wahidatun utawi kang siji iku khobarun bentuk khobar. Jadi bab 9 ini yaitu menerangkan ada 5 mauidhoh atau 5 pitutur ya. Ada 5. Terus wahidatun adapun yang 1 itu berupa khobar. Khobar niku hadis ya, khobar niku hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi hadis niku napa? Hadis iku napa? Ayo engko ngomong hadis, hadisnya Rasulullah. Jadi hadis niku napa? Hah? Ya. Hadis niku napa? Hah? Ucapan, perbuatan ini Kanjeng Nabi. Jadi nek hadis niku khusus neng Kanjeng Nabi. Apa sing disampekno Kanjeng Nabi, sing nyampekno ya toh yang diperbuat oleh Rasulullah. Wal baqi utawi kang kari fi asarun iku dawuhe sahabat. Ya, jadi bab 9 itu ada 5 mauidhoh yang terdiri satu dari hadis Rasulullah dan yang lainnya itu dari, berarti kalau satu itu hadis, terus yang 4 itu berupa asar sahabat. Al-maqalatul ula utawi dawuh kang pertama, makalah yang pertama. Al-maqalatul ula, makalah yang pertama itu qala dawuh atau qala telah berkata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi, ya, karena yang pertama itu wahidatun bentuk hadis khobarun. Auha wis paring wahyu sapa Allahu Gusti Allah ila Musa bin Imran maring Musa bin Imran. Ya, jadi Nabi Musa niku putrane Imran, Nabi Imran, ya. Dawuh Kanjeng Nabi, Allah telah memberi wahyu kepadamu Musa putra laki-lakinya Imron. Jadi Nabi Musa, ya, Nabi Musa bin Imron. Fitaurati, wahyune Allah yang diberikan kepada Nabi Musa bin Imron, putra laki-lakinya Imron, itu diterangkan di dalam kitab Taurat atau diwahyukan oleh Allah dalam kitab Taurat. Kitab Taurat niku diturunkan kepada siapa? Nabi Musa. Ya, jadi kitab Taurat, kitabnya Allah itu ada 4. Pertama Taurat, ya. Taurat, Zabur, Injil, Al-Qur'an. Nah, ini yang pertama, ya. Jadi di dalam kitab Taurat. Ya, di dalam kitab Taurat. Jadi orang Islam itu mempercayai semua nabi-nabinya Allah. Kalau orang Yahudi itu hanya percaya sama Nabi Musa, sama yang lain tidak percaya dia. Makanya suatu ketika, ya toh, orang Yahudi itu pernah berpuasa. Ketika ditanya sama Rasulullah, ya toh, kok sampean kok puasa, muasani apa? Dia berpuasa untuk Nabi Musa, di mana Allah telah menyelamatkannya, ya, dari kepungannya orang kafir lo ngono. Ya toh. Nah, nek umat Muslim niku percaya kepada semua nabi-nabinya Allah, tapi dalam syariat dia memakai syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Terus wahyunya Allah yang diturunkan datang Nabi Musa di dalam kitab Tauratnya, inna, isinya wahyu itu loh ya, ini isinya wahyu itu inna ummahatil khotoya, inna ummahatil khotoya salasun. Nah, ini dipahami ya. Ini wahyunya Allah yang diturunkan kepada Nabi Musa di dalam kitab Taurat, isinya itu inna ummahatil khotoya salasun. Inna ummahati sak temene pira-pira pokoke, sak temene pira-pira pokoke keluputan, pira-pira keluputan. Keluputan niku apa to? Kesalahan. Pokok-pokok kesalahan. Ya toh. Apa sih sing membuat, nah, yang menjadi pokoknya orang itu melakukan suatu kesalahan? Nah, itu diwahyukan Allah kepada Nabi Musa di dalam kitab Taurat. Itu ada tiga yang menjadi pokoknya orang itu kok melakukan suatu kesalahan itu karena tiga. Yang pertama, pokoknya ya, intine iki al-kibru, sombong. Nah, eling lho ya. Sombong. Ini kalau umpama di dalam kolbumu, ning jero atimu enek kesombongan, itu inna ummahatil khotoya. Sesungguhnya kesombongan yang semayam di dalam kolbumu itu menjadi, ya toh, ibu kandungnya kesalahan. Ngono. Ya, eling-eling, yang pertama itu sombong. Maka ojo ning jero atine ojo diisi dengan sifat sombong, sok pinter, sok tahu, pokoknya sok sok sok. Nah, itu sombong. Iki ojo. Ya. Jadi santri itu apa? Santri itu ya belajar sampai bertahun-tahun itu ya berikhtiar, berusaha, berupaya untuk di dalam kolbunya itu tidak terisi dengan sifat kibir. Kibir niku napa? Kibir niku napa? Kibir niku apa, Nduk? Hah? Deloken kitabe. Kibir niku apa? Kibir itu sombong, kabirun. Orang sombong. Ojo. Ya, jangan, hati itu jangan diisi dengan sifat kibir, yaitu sifat sombong. Ojo. Ayo, konsekuensinya apa? Ngono. Ya, qala alaihi salatu wassalam, dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, al-kibru batarul haqqi. Al-kibru utawi sombong, al-kibru utawi sombong iku batarul haqqi, nolak kebenaran. Jadi karena sombong niku dikei pengertian niku dia tidak mau menerima dengan kesombongannya. Pokoknya ditolak. Batarul haq ngono. Jadi sifat kesombongan yang ada di dalam kolbunya itu yang menolak dengan kebenaran. Jadi dikandani ya ora kenek. Ya. Dikandani ndak mau dia. Karena di dalam kolbunya ada sifat kibir. Kibir niku sombong. Ini kata Rasulullah, ya. Makanya santri yai semua tanpa terkecuali, kikislah sifat kibir itu atau buanglah sifat kibir itu dari hati. Nah, nanti sebaliknya, ya toh, kalau di dalam kolbumu ndak ada sifat kibir, nanti yang ada di dalam kolbumu itu adalah sifat tawadhu. Tawadhu niku napa? Rendah hati, tawadhu. Masya Allah. Nah, rendah hati atau rendah diri itu sifatnya siapa? Ayo, rendah diri itu sifatnya siapa, Nduk? Sipate Rasulullah. Itu loh. Sombong niku sipate sapa? Sipate setan. Lho ngono. Sombong niku sipate setan. Nah, rendah hati, rendah diri niku sipate Rasulullah. Nah, maka ayo iki perhatekno lho ya sing wedok. Aja ngomong dhewe ya, rungokno tenan, ngaji rungokno tenan. Ya, kowe nek gak ngrungokno kowe ya ora oleh besok, oleh suwene tapi ora oleh ilmune. Ya, kowe nek ning jero atimu iku wis gak ana sifat sombong, niku sifat sombong niku cicite setan. Ya mosok sampean kate goleki cicite. Sampean ki mau nyari cicite setan apa mau nyari cicitnya Rasulullah? Ah, ya toh? Lho kan enak ngaji ki nek paham enak. Kowe pasti mencari cucunya Rasulullah. Aja goleki cucune setan. Lho ngono. Golekana, temanono, kancanono cucune Rasulullah. Lah iki tak dudohno saiki. Ayo sing ngantuk ora oleh, ngantuk kok ya ora oleh. Gak gelem turu mau main bola. Ngaji kok aja ngantuk. Nek gak krungu ya ora oleh rek. Ya. Nah ning kono gantiin di dalam kolbumu, gantilah di dalam kolbumu itu diisi dengan sifat rendah hati. Terus sifat rendah hati itu adalah sifatnya siapa? Rasulullah. Nah, jadi sifat rendah hati itu adalah cucunya Rasulullah. Terus sampean itu disuruh menemani, ngancani, ngikuti, ya toh, dengan cucunya Rasulullah. Nah, wis paham? Hah? Paham. Nah, terus bagaimana yai cara menemani? Apa seperti kita temanan sama Mas Dafa, temanan sama Mas Abdillah? Enggak. Arti di sini karena ini yang disampaikan itu adalah sifat, ya toh? Ini yang dianukan ini sifat, tidak apa? Sampai ndak tahu bentuk jisimnya setan, tapi sampean dikenalkan dengan sifatnya setan, yaitu sombong. Wis aja melok iku, artinya jangan mengikuti sifat sombong. Eloilah, ikutilah dengan sifat rendah hati. Nah, sifat rendah hati itulah ya, itu cucunya Rasulullah. Ya wis elok iku, ya. Artinya mengikuti itu gimana? Ya pokoknya di hatimu jangan diisi dengan apa? Sifat sombong. Kalau di dalam hatimu sudah ada sifat rendah hati, itu ikutin. Apa sih yang disampaikan oleh sifat rendah hati tadi? Umpama sudah ngalah aja, ya toh, wis tinggalkan aja, ojo diladeni. Nah itu, ya toh, ojo dilayani. Nah itu namanya sifat, itu namanya cucunya Rasulullah. Nah santri Darun aja ikutin itu, ojo ngikutin yang lain, ikutin itu, ikutilah perjalanannya, syariatnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang diteruskan dan diteruskan, yang didakwahkan oleh dzurriyyahnya Rasulullah, yaitu tadi yang menyuara di dalam kolbumu. Nang sholat daripada sampean. Mainan nang turu daripada sampean guyon aja lho. Sing sijine ngajak ha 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 ngono wis karo antem-anteman guling, antem-anteman sandal, lari sana, masuk kamar sini, masuk kamar situ. Nah, itu artinya kesombongan. Karena apa? Wis lupa dengan nasihat-nasihatnya dzurriyyahnya Rasulullah, yaitu sifat rendah. Ya. Wah, itu kalau sifat rendah diri itu kalau seandainya mau bermaujud, apa bermaujud itu mau nampak ya, kadang bisa ya nampak. Kadang kalau sifat rendah hati itu kalau bermaujud atau mau nampak, yaitu biasanya nampak para apa, bermaujud di dalam tubuhnya orang-orang alim ngono ya. Nah, disitulah makanya kenapa kok Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu selalu apa, memerintahkan kepada umat-umatnya, alaikum bimujalisatil ulama, ya toh, ayo cedeki kiai, jangan jauhi kiai, ya toh. Nah, menjauhi kiai itu juga termasuk dari sifat kesombong. Ya toh, kalau sifat kesombongan itu ibaratnya itu diikuti, pasti akan hancur. Lho, ngono. Tapi nek sampean mengikuti dengan sifat yang rendah diri, tawadhu, irfa lahumud darajat, derajatmu akan ditinggikan oleh Allah. Wis gak sah tanya bagaimana dan bagaimana caranya Allah meninggikan. Bukan hak seorang hamba untuk tahu bagaimana caranya Allah kalau mau mengangkat derajatnya santri Darunnajah, mau mengangkat ibaratnya derajatnya pondok pesantren Darunnajah. Wes gak usah tanya. Sing penting santri-santri beserta para asatid wa asatidah Ma'hadid Darunnajah istiqomah, maca solawate istiqomah, belajare istiqomah, jamaah istiqomah, sudah wis. Engko selebihnya apapun itu nanti fadlnya Allah, itu urusannya Allah ya. Ngono ya. Paham ndak ini? Satu ini dulu paham ya. Jadi sifat iku aja mbok delek ning jero atimu, aja mbok delek ya toh. Lah, nek metu sewaktu-waktu ya wis dengan qadar Allah, ben ae, soale iku juga dibutuhkan. Contoh, enek wong sombong, mbok sombong iki enek nilai sedekah ya ana, tapi ya sampean ora usah kok angger wong mbok sombongi, wong gak sombong mbok sombongi. Nah, iku gak oleh ya. Tapi nek enek wong sombong, pomo dhek pamer nopo ngoten, ya boleh jadi ya toh. Lho, ngono wis sedekah, dibales ngono ki sedekah. Nek wong sombong ya aja dibales sombong, aja dibales tawaduk, ngono ya. Lho, iki pahami tenan iki le. Wis to, ngalim-ngalim, santri ngalim. Baik ngono. Wangger sampean wis iso nderekke kelawan sifat rendah hati. Oh, niku nek wis besok nek wis berkumis, berjenggot, tangan-tanganmu sudah mulai mengerut kayak yai ngene wis. Itu yang sampean butuhkan, bahkan itu yang sampean cari. Karena nek mung gawe golek donya, golek dhuwit tok, nggak pernah ono akeh. Ya, kowe kerja golek duit terus mbok kumpul ora pernah jadi wong makin banyak duwite makin jadi orang makin jadi wong fakir. Ya toh? Malah jadi wong fakir. Tapi nek sampean gelem berjuang agamanya Allah, semakin sampean gigih dalam li'i'la'i kalimatillah, memperjuangkan agamane Gusti Allah, kehidupanmu itu akan selalu dimesrakan oleh Allah, dibahagiakan, uripe bahagia ngono. Bahagianya tidak diukur dengan materi, ndak. Tidak sedikit lho le wong duwe dhuwit wakeh, mobile wapik, omahe wapik, ya toh, tase mahal, sandale mahal, sepatune mahal, songkoke mahal, surbane mahal. Isine napa? Kredit. Kreditan, gak enak, pusing. Angger wis tanggal sakmene, kadang ditagih karo Bank Tit. Bank Tit. Nah, tapi gak ngerti ya. Bank Tit. Bank Tit. Bank Tit. Apa? Masa gak roh? Bank Tit Til. Loh, ya. Ditagih karo Bank Tit. Nah, iku. Bank Titil niku napa to, rentenir. Gak iso turu. Ngono. Ya ta. Kowe mbek mulang ngaji ngono kowe. Makane yai selalu berpesen ning santri-santriku kabeh tanpa terkecuali. Ya. Kowe besok ning ndi ae ya, kowe kudu gelem ngamalo ilmu. Ngono. Wis kerja bangunan lho. Kula niki biyen ya wangsul saking pondok tahun 2000 niku nggih kerja kuli bangunan. Tapi kula niki tetep nek sonten kalau sore niku tetep tak sempato mulang ngaji. Padahal karo kerja bangunan aku dapa kerjane iki ning SMK 5 Pelayaran Lemaru. Numpak sepeda ontel. Nah, sepeda ontel sing saiki digawe dapa, gawe Abdillah itu dulu itu sepeda warisan loh, Mas Dapa. Hati-hati. Maksudnya hati-hati itu tinggalannya almarhum Mbah Kastaram. Itu bapaknya Umi. Ya toh. Dulu saya ini kan namanya orang baru pulang dari pondok terus nikah, ya nggak duwe apa-apa. Dibelikanlah saya sama almarhum Mbah Kastaram itu sepeda ontel. Jadi dari sini ke Lemaro itu naik sepeda ontel sambil bawa dibungkuskan nasi sama umimu itu, ya wis borong kerja masang boto, ya ngono. Ya untungnya ya itu tadi, padahal ya sudah mondok, wis dapatlah ilmu, itu sudah dapat. Ya. Wis. Terus nek sore pulang mulang ngaji di masjid depan itu, dulu masih musola satu iring gitu musolanya itu. Terus saya istiqomah mulang ngaji di situ. Akhirnya Yai Rubah yang asalnya musola itu saya buat menjadi masjid ngono. Alhamdulillah sampai sekarang, makanya santri-santri saya juga punya hak untuk memakmurkan Masjid Al-Amanah karena itu dulu itu pendirinya masjid itu ya kiai gitu loh. Karena dulu musola terus saya buat ngulang ngaji agar pulang kerja itu. Makanya kalian harus tahu kenapa Yai cerita seperti ini ya. Ya mudah-mudahan cerita yang bermanfaat ini nanti ditiru santri-santrinya, meskipun kan ndak mesti sampean harus jadi orang enak terus nikah wis punya mobil, kan belum tentu. Nikah punya sepeda motor, ya belum tentu juga. Nah, oleh karena itu dengan kondisi apapun santri-santri Darunnajah itu harus punya tekad, punya taat, tata, tekad, taat, tata, itu prinsipnya. Nekat orangnya, jangan istilahnya malu, yang penting kita jangan mencuri. Tekad kita. Alhamdulillah dengan semangat atau sifat tawaduk yang ada di dalam kolbu kiai yang selalu diikutin, ya toh, ndak gengsi. Aku kerja mondok 12 tahun pulang jadi kuli bangunan, ndak ada saya gengsi, ndak saya. Bahkan bisa sampean tanya sama Umi, Nduk, kalau nggak percaya. Dulu tangannya Abi ini, tangannya Yai ini seempuk kayak kap, ya, tangannya Yai itu seempuk kayak empuknya kapas, gitu. Coba tanganem kan kasar, piling wong ngono yang gliyeng. Tangannya Yai itu empuk, ya toh. Tangannya Umi itu lo kalah sama tangannya Yai itu dulu, empuknya tangan itu, ya toh. Ayo, tiba-tiba harus megang cetok, wis dilawan, ya toh, lho ngono. Tapi iku mau semangat terus berjuang, mboten lami. Nek sampean aja ninggalo ilmu sing wis pernah mbok anu. Kowe besok ning langgar-langgare napa? Kowe umpama ning lingkunganem ngono iku Azhari ana musala utawa ana anake wong sing nganggur ngono, umpama kowe besok nikah oleh wong Bugis umpama Azhari ngono. Ulangen anak-anake wong Bugis sing anake akeh-akeh ngono ki lho. Biasane wong Bugis iku anake akeh-akeh. Karo wong Madura iku anake akeh-akeh sak lusin. Gemriyek ngono ki ajari rene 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 ngono ae. Ya ajari, ora usah kok golek dhuwit. Ajari wis, pokoke ajari ngono tok. Kowe nek perlu dhuwit ya njaluk karo Gusti Allah. Sore-sore ulangan ngaji, gene umpama dikeki ya diterima. Iki Azhari gawe buat tumbas es krim, mungkin ya wis gak suka es krim lah, es krim itu kan adik rakil. Nek wis guru ngaji ya mosok kok jajane es krim, ya enggak. Ya, lah berarti ya diterima. Mboten napa-napa diterima, halal ya halal, oleh ae. Sing penting mboten batas. Aku gelem mulang ngaji nek mbok kei sakmene. Berarti kowe wis gak duwe amal. Enggak duwe amal simpenan, sudah ndak ada simpenan nek sampean besok nduk ngulang ngaji terus gelem ngulang kowe nek gelem bayar sakmene. Hah? Aja ngono, nek meloki perjalanane yai mboten ngoten. Dadi nggih sing ikhlas ngulang ngaji ngono tok ae. Ya ngono ya. Eling-eling iku tenan, eling-eling tenan ya ya. Kula ngulang ngaji nang ndi sapa ae besok. Nang perusahaan ngono iso kowe maca Quran niku aja mung mbok nang pondok mung kepengin iso maca, wis iso ora mbok lakoni. Aja. Kowe nek wis iso maca dhewe. Saiki kowe setiap ba'da subuh disemak Ustaz Lutfi, Ustaz Sukron, Ustaz Ivan umpama. Ngono iku nek sing wis iso ngono ki wis tidak menggantungkan membaca Al-Qur'annya itu karena disemak. Walaupun umpama Pak Ustaz iki seandene kecapean tidak segera datang, wis nang dimulai, wis nang diwaca, sing apalan-apalan wis nang diapalo, carane ngono ya. Jangan istilahnya itu menggantungkan melakukan suatu amal yang baik tapi bukan semata-mata karena Allah, ngono lho ya. Tenanan wis ngulango kowe besok lah. Napa wis enak-enak ya, enak. Jadi sifat sombong itu batorul haq wa ghamdun nas. Ghamdun nas iku nambek wong iku mesti diremehno kabeh. Apa? Meremehkan orang lah itu namanya kibir. Ngono. Ya. Jadi kibir niku napa ya iku ngremehno wong. Wong itu mbok anggap, orang lain itu kamu anggap itu ndak ada apa-apanya dengan dirimu sendiri. Ngono. Ya, ngremehno wong, airadul haq. Nolak perkara hak. Jadi padahal sampean itu benar, tapi dia itu meremehkan dengan kebenaran yang terjadi pada Anda. Kebenaran yang terjadi kepada orang lain itu nggak mau terima dia. Ya, itu namanya sombong, raddul haq. Kemudian wahtiqarun nas. Iki dawuh Kanjeng Nabi loh ya. Wahtiqarun nas, merendahkan orang lain. Wahtiqarun nas, merendahkan orang lain. Kalau merendahkan orang lain, di dalam kolbunya yang berdiri kokoh apa? Seakan-akan tidak ada orang hebat kecuali dirinya. Nah, itu namanya ihtiqarun nas. Ngono. Ojo iku ojo. Ojo. Iya toh. Jangan sampai santri itu mempunyai sifat yang seperti itu. Iku lho maksudnya yai. Ojo le yo, ojo tenan, ojo. Wis toh. Perjalananmu itu panjang. Dan perjalanan panjang tentu likaliku. Kaya wong kate nang Martapura, ning Banjarmasin, perjalanannya wadoh. Engko sampai di Tanjung montore atau mobile bensine habis. Harus cari apa? Cari pom. Yang harusnya waktu yang digunakan mencari pom atau untuk mengisi bensin, kalau jalan lurus mungkin sudah dapat sekian kilo, tapi dia harus ngantri. Nah, itu hidup. Ya, hidup itu kayak gitu, likaliku, tidak sesuai dengan keinginanmu. Harusnya aku ini sudah sampai, itu keinginanmu. Ya, hidup itu ada yang menjalankan, yaitu Allah. Nah, ini kudu duwe sangu sing lengkap, sing cukup maksudnya. Wahtiqarun nas, sampean jangan merendahkan orang lain. Ya, aja tenan niku aja. Aja tenan. Besok lah kowe roh jawabane. Dulu waktu kula niki mondok, waktu saya mondok ya ngono, dikandani yai iki ya wis, penting aku ngaji, ngesahi kitabe tak maknani. Ya nggak tahu kalau pada akhirnya saya itu seperti ini juga nggak tahu. Pokoknya aku eling-eling. Nah, sekarang karena kita nggih kula niku diposisikan Allah seperti ini, ya malah eling kuwabeh. Apa sing didhawuhno yaiku, sing dituturo yaiku iku bener ternyata. Barudin, kowe aja ngene le, aja ngono le, aja ngene le, ngono. Masya Allah. Ternyata manfaat. Gitu. Makanya yai selalu menyampaikan sejarah kisah, yaitu suka dukanya saya dulu di pondok. Karena ini juga terjadi sama sampean gitu loh. Sama sampean terjadi. Makanya kalau umpama ada yai ngomel ya toh, wis pokoknya rungokno ae. Mbok iku pahit, mbok iku manis. Besok manfaate ya toh, besok manfaate rasakno dhewe. Kowe diomeli yai, diseneni yai niku wis ikhlas so. Dulu itu saya sama almarhum Mbah Anas itu kono tok. Sampai saya bantu seperti teman-teman kalau hari Ahad, teman-teman gotong royong sing khususnya sing gede-gede niku. Itu saya lakukan dulu di pondok. Lah, karo Mbah Anas iku dikenekno. Barudin, dalem Mbah, kowe nek ngebantu kiaiku aja niati bantu yai. Niatono bantu agamane Gusti Allah. Besok sing balas iku Allah. Dikono karo Mbah Anas iki dikonokno. Aja niat bantu yai le, niatono bantu agamane Gusti Allah. Kaya kowe ngewangi ngecor Mas Abdillah, Dafa, Lehan, Fikri ya, atau yang lain yang ndak saya sebutkan. Ojo niati sampean niku aku ngewangi nopo yai, ojo Mas Dafa. Niatono mulai sekarang, ojo nunggu besok, mulai sekarang. Sampean nek Berbuat baik di pondok niatono ya toh mengabdi kepada Allah, niati. Niati nulungi agamane Allah. Kowe buang sampah dina niatono ya toh niku napa membantu agamane Allah. Kowe sing arek wedok sing gede-gede wis ditunjuk karo ustadzah bantu ngajar TPQ, yo niatono berjuang agamane Allah. Aja niati kalau aku bantu ngajar nanti aku dapat bisaroh. Ndak usah kuwi, bisaroh ki wis alah rasa dipikir nek wayahe pembagian bisaroh urung dikei ya aja diangen-angen. Ngono, sing bagian seksi kebersihan ya ngono. Pokoknya ora oleh teledor meskipun durung dikei tumbas es krim, nyapune tetep kudu sing resik. Yohan. Ngono. Aja diangen-angen. Nah, itu jangan, pokoknya niatono teman-teman yang sudah diberi tugas sama yai itu niatkanlah semuanya itu karena Allah sudah. Saya dulu di pondok digituin sama Mbah Yai, wis niatono le. Kayak gini ini loh ya. Saya ingat betul. Ya, gendong kitab sama kayak kalian. Itu waktu sudah ya baca, kalau di pondok saya itu ndak baca maulaya sholli wasa boten, tapi biasanya maca kalamum qadim. Nah, mula yumalu sama'u tanaza an qaulin wa fi'lin wa niyatin dan seterusnya itu. Lah ngono iku ngerti kula niki budal nggendong kitab ngoten niku. Ditimbali kalih almarhum Mbah Anas. Barudin ngono. Dalem, Mbah. Iku timbone arek wedok kecebur sumur ngono. Ngono iku biyen aduse iku nimbo din, gak kaya saiki rok kowe karek brar byur brar byur brar byur digawe jeding gedhe, nang penting aja dicemplungi lho ya arek wedok. Ana ndak rok sing nyemplung ning jero jeding? Ayo. Kowe engko di ketek karo ngono ya. Yo. Lho ngono iki lho le. Baru ten anu le, kono di anu apa dijumuk dulu. Diambil dulu itu timbone arek wedok, wis kitabe wis digledako melayu ning mlebu ning jero sumur. Baru den dalem, Mbah. Iku le pecerene arek wedok iku mampet iku le. Nah, ngono ki dikon ngresiki peceren. Coba bayangkan. Jadi orang di pondok itu macam-macam. Ya ono sing pokoknya mau nekuni belajar terus, ya ono sing nekuni belajar terus ono. Saya punya teman namanya Ustadz Rusdi, itu senengannya itu belajar terus, tiada waktu tanpa belajar, ya ono. Ya jenenge sing senengane masak terus, maksudnya senengane mangan terus, ya ono. Nek wong nang pondok iki wong bocah akeh senengane iki mau masak itu, mangan nih pokoknya wis mlebah metu angger mengguri. Kan dulu masak sendiri, dapurnya di belakang gitu, wis mlebu metu nggawa mangkok, wis nggawa napa niku panci masak. Ana sing kerjane ngono ya, ana sing senengane iki rewang-rewang kiai ya, termasuk kula niki sing seneng rewang-rewang ning kiai niku. Itu ngono kuwi ning pondok ya. Terus saiki wis pulang dari pondok punya sejarah tersendiri, punya nasib masing-masing, kembali kepada nasib yang telah ditentukan oleh Allah fil azal. Ngono. Ya ana sing dadi tukang becak. Wis padha rekoso karo aku. Kalih kula niku nggih sami rekosone niku. Namine rencang kula niku namine Nahrawi. Ngono. Krana biyen ning pondok niku tukang blonjo ning koperasi, ya mbok utangi ngono. Ya, blonjo niku nggih kula nggih nate utang ning koperasi ngono iki ya nate. Mbok kira enggak tahu. Ya nate aku utang ning koperasi. Sing jaga ya anu Cak Nahrawi itu. Ngger isuk blonjo kadang tak temani nggawa becak ngono. Blonjo ning kota Lumajang iku. Ya. Nah, saiki yo mulai yo alhamdulillah. Cak Nahrawi niku nggih sempat juga bekerja tetep becak. Bahkan ngantos samangke nggih kerjaane ngoten-ngoten niku. Sing senengane ora patek ngurusi napa? Ora patek ngurusi yo pakaian, tegese pakaian saonone. Bahasane pondok niku zuhud. Ya toh? Pokoknya penampilan dohir itu tidak, istilah ini ku wis sampai teman saya yang namanya Nahrawi, kok Nahrawi, Agus Nuaim niku sampai sering kadang, "Gus, demo iku ngono." Apa demo? Mbah, pokoke demo. Mbah Yai iku dulu sering ngomong demo. "Sarungmu itu lho," ngono, wis gak karo-karuan, merosot kabeh ngono. Yo serban niku sak kenek-keneke ngono. Tapi ya nek dalu niku ya selain kuat melek, kok kadang ya salat. Pokoknya kula dulu ning pondok iku the best saya. Ya. Kalau urusan melek bengi, salat malam itu insya Allah periode saya itu tidak terkalahkan, tak periode. Saya cuma waktu mondok itu cuma 20 anak. 19, 20, kadang turun lagi gitu. Wis pokoknya paling rajin saya sholat malam itu. Ya. Lah, Gus Nuaim itu gitu, orangnya kayak gitu. Makanya sekarang kan dia juga main di YouTube ya, jadi tokoh NU juga, terus jadi mudin, tapi ya gayanya enggak terlepas seperti dulu yang pernah saya kenali waktu di pondok. Rambutnya ya dawa, jenggote ya dawa ngono. Nah, kadang-kadang kalau malam itu telepon saya cerita tentang dulu di pondok. Makanya nang pondok ono sing tukang motong ayam, besok dadi cerita ngono iku. Fahri, di Fahri. Fikri umpama motong ayam ngono ki ya besok dadi cerita. Cengingas cengingis ngono mbiyen. Wis ngono kuwi tok. Nek wis mulih besok ya umpama Fikri wis nikah ngono, kok Dapa wis nikah ngono, duwe cerita dhewe. Kowe deloken besok temanmu ini sampean kenali, ingat-ingat nanti. Nanti nasibnya beda-beda. Tapi suatu saat sampean akan ingat. Makanya kenapa di pondok itu ada yang istilah pondok itu ada namanya alumni. Lah, untuk mengobati masa-masa sampean di pondok itu, kalau sekarang mungkin seakan-akan sampean itu terganggu. Tapi itu akan menjadi kenangan yang indah loh di pondok itu. Kalau sekarang kayaknya sampean kadang sama temanmu sendiri bengkerengan, tapi itu nanti akan menjadi kenangan yang indah. Kalau sampean wis tua, wis duwe anak gitu. Ya, kalau sampean kepengen muda lagi, Nduk, ya, kowe rok, kowe nek kepengen muda, besok nek wis kowe umur 50, 40, kowe kepengen muda maneh, ya toh. Coba adakan waktu untuk mengingati masa mudamu di saat berada di pondok. Kowe tahu beristilahnya ya main-main dengan teman-temanmu di pondok. Itu indah sekali. Indah sekali itu. Jadi jangan dipikir hidup itu aja digawe mikir utang, moro-moro rambutnya putih, gak putih tok sampai gundul. Iya, copot kabeh rambutnya gara-gara mung uripe iku mung digawe mikir utang. Ini santri Darun aja ojo. Gitu. Niru gayane yaine. Yaine bangun pondok sakmono gedene ngono ki yo gak ono santrine sing dikon golek duit. Ya. Makanya ya bertahan rambutnya. Ya ono sing putih, tapi ya durung putih tenanan. Putih nanti putih sesuai lah dengan usiane. Ono. Ya. Itu nanti akan menjadi kenangan yang indah suka dukamu di pondok. Ngono. Kowe besok eling kowe. Ben aku di teman Tirto. Pomo ya kan? Mana Tirto? Oh, tidur, ben ae, biarin. Ya. Pokoknya indah. Makanya jangan sekali-kali kalian itu meremehkan teman di pondok. Jangan. Apapun. Bentuknya apapun, ya toh. Makanya di pondok itu ya ono sing pincang, ono ya, macam-macam ya, Mas Lutfi ya. Di pondok itu gitu. Tapi sampean tidak boleh. Besok indah itu, indah sekali kalau wis sampean wis terjun di masyarakat itu indah. Gitu. Makanya ada istilah alumni. Oh, besok ono undangan. Itu. Harlah Pondok Pesantren Darun Najah yang ke 60 umpama. Mungkin sekaligus haul apa ngono, moro-moro kula kan wis mestine wis gak enek nek pondok iki wis umur napa? Umur 60 70 tahun ini kaya iya wis ora ono, aku iki wis gak ono le. Ya paling Mas Naja sing nerusno. Lah ngono iki ana undangan alumni. Lho ya kudu teko. Ya toh, kudu teko supaya siji ya dikei napa, kekuatan lahir lan batin. Lahire ya dikei cukup rezeki, batine iman. Ngono. Mangkae pondok iku selalu. Oh, kula anu Yai, kerjane di Papua. Wah, jauh temen le ning Papua. Besok ya diceluk, senajan no yaine iki wis gak ono ngono, diceluk kowe. Mbok kowe pas turu kah apa, mara di ketek hidungmu kamu. Tik. Oh, kaget, tiba-tiba ingat guru. Oh. Ndak lama ono WA. Ya toh, disampaikan pada semua alumni PP Darunnajah Balikpapan bahwa tanggal sekian akan diadakan harlah pondok yang kesekian dan haul. Nah, umpama ngono. Ya toh. Eling, loh, diceluk aku. Nah. Ngono. Ora iso teko wong karena tempatnya jauh. Pas ning Papua jadi pengusaha sukses. Ya toh. Pengusaha sukses. Ya dikirimi. Wis, panitia mohon untuk minta nomor rekeningnya. Yo ngono, ngirimi 100 juta untuk ngundang, datangkan Habib Syekh Mama. Wah, hebat. Itu doanya kiai pada semua santri ngono loh. Ya. Lah itu makanya di pondok Yai selalu minta pada kalian semua ya, dan ilmu yang sudah Yai berikan itu diamalkan. Wis diajarno iku diamalno. Ya, ojo pernah, jangan pernah kalian itu meremehkan teman atau merendahkan orang lain atau teman, jangan, Nak, ya. Kata Rasulullah, ومن نظر إلى نفسه, barang siapa, ومن lan utawi sapane wong, نظر kang ningali sapa من, إلى نفسه maring awak dhewe ini من. Ningali marang awak dhewe ne من بعين التعظيم. Wah, aku ini nah. Wah, gitu kan? Mboten angsal. Ya. وإلى غيره dan memandang orang lain بعين الاستصغار dengan pandangan yang mengecilkan, ngucilno. فهو maka orang tersebut من المتكبرين, kata Rasulullah. Itu termasuk golongan daripada orang yang sombong. Ano. Kemudian والحسد. Telu, yang pertama kibir, yang kedua hasad. والله أعلم بالصواب. رب فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى حرمتهم وأمسنا في طريقتهم ومعافاتهم من رب فانفعنا ببركاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمسنا في طريقتهم ومعافاتهم. Tani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amisna fi tariqati wa mu'afati minah fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani dadahu ilayya 'inda hajatihi ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.